Repa, ndang metu to, Pak? Nek iki urip-urip ya wis turu. Anakmu nek sapa ngono ki dening ndi? Wi. Stylish nek walah kaki jenjang. Matoh ngeri. Stylish. Stylish. Jangan terus stylish ya apa? Stylish yo ngene iki lho. Ya kenapa kok gak kudungan Ibu? Aku makal bijine iki. Kok ya enek kudung ya. Tahan bola iki stylish ngeri. Ini jejer be papa. Jejer coba. Jejer. Jejer coba cuantik Matoh ngene cak. Ya Allah. Ini ki bae, ini ki awak wis senenge ra goro-goro. Ya Allah ayu-ayune. Saya gak pengen roh nek sak intan nenek sangu apa. Ka sangu apa, Nduk? Kowe dek ngono bentuke. Ya Allah, Gusti wedi lesu Masya Allah. Tabarakallah. Gak apa-apa, Nduk. Ngono kuwi kok nek mulih kok ya sangungan. Gandengi mie kok telu. Tak gawani mie ya, mie 3 bungkus ya. Kok papang cok, wek Kok cok. papang cok, beda Adik cok. cok, ngono ya. Piye kok mau? Sang sosis. Ya Allah, Oh, Nduk. ini Masya Tak Allah. kembasno pupuk ya ngene Mbak Nana. Ini pemirsa, untuk diajak Mbak Indah ning Sragen pemirsa ke tempatnya bapaknya. Lengkes mapi, memang nek lengkes dhewe gak iso. Nili bapak Kok nek ketemu berpelukan ya. berpelukan karo bapak ya. Kayak teletapi. Bapakmu sapa Nduk jenenge Nduk? Piran. Oh, Aku jenenge Heru. Oh, iya wis mateng bapake. Maheru Agung Bunda? Widodo. Udah jenenge bapake Mugito. Mugito. Mugi-mugi. Kan kuwi titeleh, Mbak. Maksudnya mugi-mugi saged ditata jenenge. Amin. Saged ditata. Besar. Nek utaya. Mugi-mugi sageti. Utoyo. Utaya Dek Bu, mugi-mugi piye, Bu? Undur-undur. Toyo ki Banyu. Apa? Ya apa Una apa Nduk? Unsur air berarti. Unsur toyo. Dia berasal dari unsur air. Air itu Pantesan nek kaya intan jenenge Utoyo ya kan ya senengane air. Nek pamane sandale ilang kabeh ditakoki. unsur air itu susah ditebak. Terkadang ki air kan ngene toh, tenang, dipikiri wong cetek ternyata jeru iso menenggelamkan orang. Terkadang dia beriak sing pikire wong kan koyo masih koyo anu ternyata air itu tidak membahayakan. Dadi ki itu tenang menghanyutkan lho Mbak. kok terus gak iso omong Pak gulunem ditaleni. Ya Allah Hah? Gusti. Gulune ditaleni kok terus gak iso omong, kok jajare omong. Kok padahal ngono ki nek karo adike kok yo tit kok njaluk ndong. Wis perjalanan. Njaluk ndong. Wah, ngene ya. Delok iya omong apa kowe sajane ndang. Sase digawa, cas. Omong pendang. Iya orang sing wis omong. Lah ya maksudnya ki angger gulune ditaleni. Kan hari ini dijak Mbak Indah. Maksudnya apa jenenge membersamainya. Anu menemani Menemani Bibi ke cantik. rumahnya apa Terusnya sih rumah ke Bapak. rumahnya bapaknya. Soalnya ki ya Repai termasuk pawange Kinara. Iki kan kawanmu lho. Dan nek maksudnya kadang iki Kinara sedang tantrum apa piye yo. Langsung Kuwi kan suwukane kan yo dhek mengandung suwukan, mengandung apa ngono. Lah iki lho perjalanan teng Ngayogin bali ibune nyetir saking ora gelem dijak ibune. Lah Ibune ya sing ngono. nyetir. Makane kan iya kan maksudnya kan ngono le. Kenapa Repa dijak? Repa ki ngono ki pawang ulo. Berarti anu kinara ulo isi. Ya. Ulo cilik isi. Banget ya Allah ya. Seneng mboten. Tenang dek. Anu Pak pesiar. Wali Salim. Kayak ngompol aja nih lu kalau disalin dulu kok. Jare bayi kok ngompol wis. Gantian popong teringgone bapaknya popong ya. Ya, Kok nek popong nih bapake popong kowe popong mong ya ben gak nangis ya. Mikir tantrum. Kok nek tantrum eneng-eneng ya. Sesama kawan harus tos dulu. Iya, tos dulu Tos tos. dulu. Kok nek ngomong gelut kok pisah ya? Iya, nek bisa piye, nek bisa ono piye? Pamane popong gelut. Nek bisa piye? Bukan pisah piye. Ya bisa kancang. Tukaran kok. Mau setukaran. Sing apik kok. Apik ae.
Pinter saya. Ya, ayo kita menunggu Kinara. Ayo karo. Ayo Rana ayo. Ini ya Ayo Rana, Lah, ayo. nek semangka klempi ning meja bungkus anu piye lah, Nduk? Kayak apa ya apa ndak tahu. Oh, tapi gulunem ditaleni iki kok dadi kok gak leluasa pakai tak kaya ape mlengak gak iso, ape piye gak iso. Biasa ngono, Pak. Kayak iso ya kayak langsung sama enggak. Piye kan udah dapet menengah ini. Sekarang aku bisa seperti ini gara-gara bunda guys. Kalian salah saya menebak bunda nih tangan Reva itu jadi stylist gak? Salah dari pembelajaran Mbak Hujat. Apa oleh nenggone Jawa Tunda kayak walah. Sudah papat. Kuwi adalah motivasiku untuk sekarang menjadi yang lebih baik lagi ya kan. Aku akan menyocokkan dengan badanku yang berisi ataupun yang semok montok gemoy ini itu untuk belajar clear outfit. Terus mari ngono yo kayak ngene iki sekarang ada kesan-kesannya, ada kayak motif-motifnya tapi kudune terus enak mencolok bagian tasnya tapi tetap harus clear. Iki model iki jutbre tapi koyo enek piye ne ya, Pak. Enek aksen kayak jahitan begini. Seperti ini. Jadi dia aku memberikan kesan lebih slim ngono loh. Walaupun kita itu gemoy tapi memberikan kesan lebih ramping gitu. Iya bener guys, kalau ngomong makannya kuis sekarang tuh sebenarnya pokoknya kue aja sampai saiki nganggo sing jenenge klambi berlayar-layar, aja sampai nganggo maksudnya bunda iki ngendani kayak outfit tapi kudune kue sing saiki memantaskan dirimu. Jadi aku setiap delok sampel ya guys yo. Fun fact ya, aku nek setiap delok sampel aku selalu ngomong, "Dah, itu gak sih mbak aku?" Dah aku diajak iki ndak, apik gak ngono. Dan kuwi pun menurut bunda ngomong apik, tapi kan kita nggak tahu ya, katingane badan kan beda-beda. Tapi aku gedengku mbek cah iki siji permisa yo. Dek iki diam-diam nek bengi-bengi tengah wengi ku mbok untuk insting kondi, terus enek wong ngajak kerja sama iki langsung diklik, langsung di oke. Kuwi nek teko yo anggere dhek ora cocok mbok nih sing dienggo model. Aku mangkel ngono ki maksud kuwi ngene yo. Yo mesti gak popo yo. Aku ki mesti yo ikut cara ki ngewangi ngono. Tapi ki kadang ngene. Kowe aja kurang ajar Pak yo. Wong tuwek mbok gambar gak ndah bunda pantes ngono. Ya wis gak popo aku. Aku salah filter lah bunda tak pacai kuning, tak pacai babu, tak pacai apa fusia. Tapi cah iki kurang ajar ya yo. Aku sepacai abu-abu kuwi yo. Wis yo maksude kamerane ki peteng yo ora dipadangno ya apa. Pak iki nek ketok burek tenan maksudnya karo asli kowe jek petengan iki aku ki ngono. Iya indah lali kuwi mah gak tak padangno sithik ndam ngono. Ya sok tak gekno anu neh, tak gekno video neh. Terus mari ngono gulune iki sing naleni dheke yo. Setelah tak coba lho, Pak iki lho Pak iso dipitak apik, Pak. Kuwi sing macake iki dheke. Kuwi iki bayangno aku ki ape turu awan critane. Ndah nggo iki cepetan, ndah nggo. Wis tak taleni gulumu ben kok kertas kado ngono yo. Nah ternyata iki iso dirapikno, Pak. Pitane iki iso dilebih rapi ngono lho. Dadi kesane iki pita gak sing lumbruk ngono kuwi. Saya salah guys. Tapi gak apa guys, kalian soal delok kan saiki OTD antara perpaduanku dan perpaduan bunda. Nek sing ini sing terakhir pita kuwi nek aku gak pantes guys karena aku modelnya koyo jadi keker. Kan mesti bidange repaki lebih kekar ngono lho ya. Jadi makanya koyo rada keker banget terus tak kan bunda. Ngono, saiki ngono guys aku. Kok ngene iki aku pokoknya sharing mbek bunda klambi iki masam wong yo LD-ne hampir mirip betik. Iya Mas, kan tak kon ngene. Dekne njaluk sampel. Kok sampel kan LD-ne 120. Jadi kalau bunda masuk aku masuk. Aku LD-ku 117. Bunda berapa? Ya pokoknya 120 sedeng aku gak eroh. LD ku piro gak eroh tapi 120 ki muat. Aku ngene iki yo. Sekarang bagus kan guys, aku tidak seperti dulu yang di Jelotunda. Kau masih ingat aku dengan di Jelotunda? Dihujat kok pemain drum band kok sirkus kok ya Allah Gusti aku ngene Pak. Wis Pak kuwi ndang guwaki wis gak apa-apa ndang buang. Anu saiki wis ganti, pokoknya ganti stylemu ganti aku ngono dadine anu kok ngene iki mang yo ndak iki piye lengane iki digulung nduk. Mesti kesane ben kowe gak terlalu penuh dadi aksen-aksen iku mu ketok. Kowe mang ape di los ngono wae.
Ojo koyo ngono aku ngono. Lah iki mah kena hen budi kena bedak wis kene tak resiki. Mas Teh ki aku ki mantasno koyo Mas Teh koyo Salwa, Repa, koyo Dio nek apa metu kan. Wes tok manut Bunda wis aku ki ngono. Kan guys, nek manut Bunda tidak akan pernah dihujat. Semua akan beres. Kuwi adalah pengalaman terakhirku dan untuk kedepannya ini pokoknya aku saya ngerti kelaminan selalu takok mbek Bunda. Aku piye, aku kudu piye, aku iki pantes ora, aku nganggo iki cocok ora. Tapi alhamdulillah kan guys sekarang karena kan alhamdulillah. Dan nyatanya juga maksudnya kalian juga saiki oh iya, selain kuwi juga sing komunikasi Gowodi lho. Wah, aku sampai anak sing DM nih Mbak Palupi. Tolong selamatkan Repa outfitnya Mbak Palupi. Terus mari ngono apa jenenge tulungi Repa ki gak iso stylish, tolongi Repa. Dek iki sing jaman biyen kuwi urung manut aku pemirsa tenan. Dek tak kono ni. Pak aku wis tondo meneng ae, Bunda ki meneng ae, Bunda meneng ae. Aku dek biyen iki gak didengarkan mbek dek iki. Tenan iki takoki bocah e. Iki ngono. Aku biyen terlalu malah TikTok kayak referensine. Mas Teh Aku juga referensine gak ngoco nek iki cilik awake, aku gede ngono. Mas Teh ngono. Makane kuwi koyo ngono dadi. Memang ki nek wong lemu yo nganggo klambi sing oversize malah kelihatan lebih besar ngono lho. Dadi yo gak sing ngopres juga yo jangan. Mas Teh ki ada space, Mas Teh jek ada longgar raketang. Katingane ki jek Tapi nek Reva memang terus terangnya dia selalu pakai korset. Nek Bunda kalau nek korset ora kuat. Sumpah gak iso aku nek korset malah apa dipateni aku. Tenan. Dia selalu pakai korset. Jadi ki memang kan yo ben kelihatan lebih slim kan jenenge wong isek enom, isek. Maksudnya kan isek enom dadi niki ben lebih yo ngono ki mau. Enek istilah ajine raga iku saka busana. Bener gak omonganiku? Memang betul, kita itu diajeni orang dari kita berpenampilan, kita bertutur kata, kayak ngono ki ya. Misalnya kowe masih kowe duandano apik, jring wis pokoke wow lah. Tapi kata-katamu itu menyakitkan orang, kamu gak bakal diajeni wong. Iya enggak? Tapi maksudnya yo ojo terus biah-biah Mas, walaupun kamu berkata lemah, lembut tapi kamu ki wis pokoke sak karepem ndombleh kabeh kan juga ngajeni awakmu dhewe. Pakai iki ngene lho. Klambi iki enggak perlu mahal. Bener. Itu maksudnya prinsipnya Bunda kayak ngono. Yang penting kita itu nyaman, satu wis kayak ngono kuwi. Maksudnya kok cocok ning badan kita saiki semahal apapun outfit kamu kalau enggak cocok, kan percuma kayak gitu. Kok maksudnya ki outfit iki olah Mbak, lah wong aku lho Mbak ganti duit Mbak untuk mengoutfitkan. Saiki digelar, guys. Maksudnya ning maksudnya kalau apa? Ning tok-tok apa ning maksudnya orange iku kan banyak sekali toh baju murah di under 50.000 ki wakeh temenan. Dadi ki sak momen awake dhewe ki enggak perlu ayo Rono. Gak perlu sing walah kudu tuku sing ratusan ribu bahkan sampai jutaan itu enggak perlu. Kita wis pokoknya sing penting kemampuan dompet kita gimana. Kita cocok wis jos kayak iki. Ha, iki sandalnya juga. Ben ganti kowe ya, jos sandal putih terus kowe. Nanti putih. Kae ning jopo kae tak buak wisan. Kae ning kono wis 5 dina nek kan. Kan cukup. Karo sandal adikmu barang. Lebono. Kuwi sandal. Lebono. Nah, kuwi 2 kuwi. Wis teko. Ayo, Nene. Iya kan? Teko ayo, Mbak. Wis teko. Sopo ae kae grupe. Sik personile sapa wae kae. Ayo, Pak. Nama tuh, Pak. Hei. Lewat ndi lah iki? Lewat ndi lah, Dek? Lewat ndi? Repa mah lewat ndi ya? Repa mah ning ndi Repa? Ngeri ora? Aku kena ora. Ini saya dia Mbak. Masih bersama Mas Pandu. Iki iku pencet kopi iki. Masyaallah sampai hujan. Pakai dok. Pakai darene pakai. Iki wis nangis kowe. Aku pengen iki. Wes. Masih bersama Mas Pandu. Iki gak mau gawa. Ini
Jak. Ayo sini sayang. Sayang cantik. Sayang cantik. Kuncritan cantik. Masya Allah. Kuncrit sayang. Ya Allah, dek cantik sekali. Piyelah ya apa dipamiti. Putune kok ya. Yute delok ah ya ayune, Bu. Ya kok ayune. Dusune apa ning ndi? PWRI aku ke duwe. Lho, PWRI diparani ke malu. oh alah. Nggih, saya marani sapa? Pak, Rene sediluk, Pak. Pak. Sediluk aku nyayang. Aku nyayang ya. Salim sayang ya Allah, Gusti kok cantik. Wah, saya. Dadah. Cium jauh, Mbah. Cium jauh. Mwah. Papa mbok tinggal neh, Dok. Walah, Dek. Dadah. Terus hati-hati, Dok. Ayo, Yi, Rene, Yi. Iki bayi tak dirono Bi, jenengan mah iso lali piye? Kok aku pikirane bejat iki. Kuwi anu lambene jenengan yen benekno apa, Rong? Mesti Kuwi lho anu mesti diparakno rene lho, Bu. kono ngaten. Nah, ngono lho, Bu. Nah, lagi kudunge diparakno ngisor lah, ben. Ketok rapi lah ngono. Piye lah, Bu, iso. Kae. Ya ora ya. Terus piye no kuwi? Dajan ono. Dia mah lipstikan piye? Piye piye? Kene oke. Kene lho, nyentrah iki lah ngene. Ah, sisa kene. Oh, gak dikono nek Bu iki lho ngene ya, Bu. Iki pinggir driver, oh gak tengah. Iki lho. Pinggir, nyentrah pinggir bibir enggak? Heeh, pinggir ini, Bu. Oh, malah sing ditemek tengah terus iki. Amet pinggir ngene iki, Bu. Nah, iki pinggir. Nah, niku pinggir jenenge, Bu. Nek gak iso mulai yen. Mumet aku ndasku malah dadi ngene iki. Ben gak apa-apa santai sik. Sikile diterusno sik ra apa-apa. Itu tak jenenge kene esuk apa malah. Kok kendeken apa gak simetris langsung aboy. Lah nggih. Biasa ning kok arep pendopo kan apa jenenge kan. Pendopo kan netes. Sawan tadi duwe iki kan anggone san duwe kan butuh nek Teromonya mriki wau. Gak usah itu sesuk ae. Pisan sik yo. Dipakai alis kalau. Nggih, kalau ya. Datanglah. Nek iso mulai ya Allah. Aman juga sithik Mas. Nah, iki Mas Pe. Bedono. Ini tadi saya sudah Amanah ya, Mas Teh aman. amanah arisan uangnya tak gegem ini nggih, jumlahnya sebagai saksi nggih. 1 2 50 mama. 3 450. Semuanya saya bawa adalah 450. 450. Berarti kurang 25. 475. Kurang 25.000 nanti di wis jenengan ndang bidal alon-alon ae, ora usah kasusul gak apa-apa. Montre nggih lali iki piye? Wong lali iki ora eling ngono lho. Nggih wis Dang, hati-hati wis Dang ayo. Alon. Paling anu kulit-kulit. Sangu semangka, Bu. Tonton, ayo ditumpakno sik Mbak Yun. Ini lho pemirsa, ibu ki trae nek numpak dhewe bisa, nek digoncengno gak iso tenan iki pemirsa. Nek digoncengno malah gak iso. Soale nek numpak dhewe kan ngene, Mbak, iki adekane ha. Tutorial Mbak Yuni. Tutorial. Maksudnya kan kakike kan gak terlalu tinggi. Nek tak goncengno ngene, munggah nang ngene iki gak bisa. Gak iso ngono lho. Lebih baik iki memang Kok tidak digoncengkan toh Bu Yuni tidak bisa. malah iso numpak dhewe. Ana Bu nggih. Nggih, didelok anune nggih. Ngono iki. Iki pembalap sajane, Mbak. Rosi. Kuwi mah gak gagil lebih sabar, Bu. Aku sabar Dik. Iki mang aku ki
melalui berbagai cerita. ngono Cerita, lho. yes, ngono Gak kuwi iso lah. langsung. Begitulah ceritanya. Cerita- Wis dadi lebokno anu apa mobil Pajero. Pajero Sport. Aku diutang balam sik. Walah penemah Mbah Lam ya Ya. wis dari Mbah Lam. Ya wis cus pemirsa cus. Untuk tahu. Nah, wis pokoknya segitu dulu pemirsa konten hari ini. Pokoknya sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki, amin. Ditunggu konten selanjutnya. Dadah sih Mbak Yun, dadah.